Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Farhatun Zahra wonten ing pasinaunan basa Jawi kelas 11 semester kalih. Dinten menika kita badhe nyinaoni babagan cerita rakyat utawa folklore. Lare-lare wonten ing cerita rakyat menika wonten kompetensi dasar ingkang kedah dipun lampahi wonten ing semester kalih. Inggih menika 3.0 memahami isi teks cerita rakyat, sekawan titik kalih menulis dan menyajikan sinopsis teks cerita rakyat. Lajeng, apa sih menika cerita rakyat? Nah, cerita rakyat menika cerita kang ngrembaka ing sawijining daerah lan dianggep minangka asil karya kolektif utawa bebarengan karo masyarakat ing papan puniku. Wondene titikane cerita rakyat utawa ciri-ciri saking cerita rakyat menika wonten setunggal. Ora diweruhi sapa sejatine kang nganggit utawa mengarang. Amarga punapa cerita rakyat menika cerita kang turun-temurun saking lesan. Nomor kalih, ora ana owah-owahan sing wigati saka jaman biyen menyang jaman saiki. Dados cerita rakyat menika ajeg. 3. Dianggep duweke rakyat bareng-bareng. Amarga napa? Amarga cerita rakyat menika sejatine boten wonten ingkang nganggit. Sekawan, ngemu tulodo nyeritakake bab ala lan bener kanggo tulodo. Gangsal nggambarake kedadean-kedadean kang mokal onone. Jinising cerita rakyat menika wonten setunggal fabel, yaiku dongeng sing dadi jejering lakon arupa kewan. Tulodo kados kancilan, boyo, jaran teji, peksi glatik, lan sanes-sanese. Lajenge wonten legenda, menika yaiku dongeng kang gegayutan karo dumadine alam utawa sawijining bab papan panggonan. Tulodone wonten Danau Batur, Danau Toba, Tangkuban Perahu, Situ Bagendit, lan sanes-sanese. Lajeng wonten mite, inggih menika dongeng kepercayaan jaman kuno kang gegayutan karo dewa-dewi lan manungsa. Tulodone kados Dewa Sri, Kamajaya Kamarati, Nyi Roro Kidul, Bathara Guru, lan sanes-sanese. Lajeng wonten Wiracarita, dongeng kang ngandharake para linuwih ing jaman kuno. Tulodone kados Joko Tingkir, Anoman Duta, Kidang Kencana, lan sanes-sanese. Dongeng lugu menika cerita kang saru aneh, ora klebu nalar, mau-maune saka piandeling wong dek jaman kuno, ana uga kang piridan saka dongeng kahananing alam utawa para sudira. Lan ingkang pungkasan menika wonten Sage, dongeng kang awewaton sejarah nanging akeh wuwuhane. Tulodone kados Candhi Suku, Ciung Wanara, lan Roro Jonggrang. Menika jinising cerita rakyat, lare-lare kedah mangertosi nggih. Banjur, punapa kemawon sih unsur pandhapuk cerita rakyat? Nah, wonten SMP disinauni, wonten SD nggih dipun sinauni. Saniki dipun sinauni malih unsur pandhapuk cerita rakyat menika wonten setunggal tema, gagasan pokok utawa gagasan baku ana ing underaning prakara cerita. Nomor kalih paraga lan watek. Paraga menika sami mawon kalih tokoh lan watek menika tanda-tanda fisik utawa tanda-tanda non fisik. Nah, nanging nalika pados unsur pandhapuk cerita watek ampun ngantos lare-lare nyerat wateke paraga menika kados protagonis, antagonis, tritagonis. Sanes kados mekaten nggih, Mbak, Mas. Nanging wateke menika kados galak, sumeh, grapyak, pinter, bodoh, seneng tetulung, lan sanes-sanese. Lajeng menika wonten latar. Latar dibagi dados 3.
papan, wektu lan swasana. Lajeng wonten sudut pandang yaiku posisi pangripta utawa pengarang ing crita utawa carane pangripta nyeritakake isini cerita. Lajeng wonten basa yaiku gegayutan karo gaya bahasa utawa majas. Nah, majas menika kan kathah wonten personifikasi, hiperbola, ironi, metafora, litotes, lan sanes-sanese. Lajeng wonten alur urut-urutane kedadean cerita saking wiwit dumugi pungkasan. Terakhir menika wonten amanat piweling utawa piwulang luhur, pitutur luhur kang kaandhut ing sajroning cerita. Menika unsur-unsur pandhapuk cerita rakyat. Lajeng carane gawe sinopsis. Sinopsis menika sami mawon kalih ringkesan. Ya, dados carane ngringkes cerita rakyat. Menika wonten setunggal. Sinopsis ora kena owah saka lakune cerita asli. Dados tulodo cerita Roro Jonggrang, isi ceritane kados makaten, nggih ampun ngantos dipun owah. Dados ceritane kedah asli. Nomor kalih, dialog utawa monolog cukup ditulis garis utamane, boten usah dawa-dawa. Nomor 3, maca cerita asli kanggo nemtokake unsur intrinsik. Nomor 51, nyatet unsur intrinsik cerita. Nomor gangsal, ngerantam unsur intrinsik cerita dados paragraf. Nah, menika carane gawe sinopsis. Cekap semanten piwulangan basa Jawi kanthi babagan cerita rakyat, monggo dipun sinaoni, monggo dipun gatekake pasinaonan dinten menika saking wiwit dumugi pungkasan. Cekap semanten, matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.